Mbak nyamrik sarat limbu wonten dawuh ingkang panganan dika Raden Ayu. Wong liyane gur panganan ora ning meneh. Yen to mak bagi mak. Nuwun wonten ingkang adhawuh ndang panganan dika. Kowe dhewe ora pecus kok marani Mbokmu ya. Mbak yen tak rasa saya karasa kinuku impuh angranui natyan sapandurat iki mau rasaku slimur marga nyumurupi kekebaraning cugetmu lukitaning tembangmu letetenggonmu carita nanging Pun mboten perlu digalih. Wates wijiling eluh niku dinapak-napakno. Ngagesang menika namung dermiang nglampahi. Samukawis wau wonten ingkang anggesangi. Sarta penandang ingkang paduka lampahi dinten mangke mbok menawi mboten dados satunggaling pepalang ing agesang nanging dados panyurunging sedya paduka kusumaning ayu anggenipun kedah prihatin mboten namung sugeng wonten salebeting Datulaya kedah ngaraosaken kados menapa gesang wonten tepining Bengawan. Kowe kok wasis semen ya, Mak. Nuturi bendarane wasis yang anake ora tau nuturi. Lombok-limbuk bedane piyayi karo wong urakan ngono kuwi. Aku ya priyayi, putrine ya priyayi, guneman basane sajak kaya wis ditotol wis dhisik. Teplek tembel. Cah loro sing ana mbudine iki sajake kok grup urak kaya ngono. Men jenengan ngandela dikemeng-kemeng gitu sekolahnya. Hai saksama jenengan nyoran denayu mbuh-mbuh aku nyeman. Kula nyuwun pangapunten kula menika namung daraing tiyang ngagelik. Daraing ngaceplek basan loro digoreng telu dibakar. Papa digodhog.